Assalamualaikum. Assalamualaikum bolo. Iki ana kendala sithik bolo. Wedhus keguguran. Iki awal mulane ngene. Tak critani saka sithik. Iki ngono asale wis meteng suwe bolo. Iki tak pindah kandang. Dadi aku mbiyen iku tuku ngomonge wonge. Wis meteng. Patang sasi. Nek ndelok wetenge mang iya sih, kaya patang sasi gede banget. Ning tak rumati. Jane kan gang saulan maneh kan wis metu anake. Wong wedhus manak iki kan 5 sasi. Ternyata wedhus tak pindah nek ngene kandangku. Wetenge kempes. Iki ilang. Dadi wis meteng patang sasi iki dadi ilang ora ana metenge. Wis kedadiane ya. Winginane gang rong sasi nek ngene kandang kene njaluk kawin, tak kawinke meneh. Bar tak kawinke meneh, wis mulai ngisi. Bar mulai ngisi kandange iki tak ganti. Tak ganti kandang iki wis ping 3 nek ku ganti. Ganti nggon, ganti lokasi ya. Lokasi tak ganti, tak rubah tempate lho. Nggone kene tak malah keguguran kayak ngene iki lho. Nah, iki metu cempene tapi ijeh wujud darah. Oke. Tak spilke lho. Iki ijeh wujud darah dadi wis dene urung ketok. Susune posisi susune iki ora gedhi. Mbiyen yo ngono pas nek ku tuku umur patang sasi aku wis mikir kae. Jareke meteng patang sasi kok susune ora gedhi aku yo ngono. Kudune kan gedhi. Nah, iki ternyata keguguran maneh. Yo penyebabnya keguguran yo macem-macem. Wedhus stres yo iso keguguran, dadi keguguran iki pola makan iso, kandang digonta-ganti yo iso. Pola makan kadang digonta-ganti yo iso, wis pokoke akeh lah. Wedhus stres iki mlane nek wedhus meteng siji bagi pemula aja dipindah-pindah. Siji ya ana wong ngarani pamali ana apa mbok fakta mbok mitos iki lho tak dono. Iki keguguran iki kaya metu cempene lho, metu cempene tapi cilik. Posisi sak jempol sikil. Cempene iki tapi sembuh. Iki mboke kaya ngeden kaya ora iki lho, delon mboke ngos-ngosan ya. Ketok ya boleh ya. Mesakne. Wis nek ancen keguguran ya wis ben karuan bendang metu ben resik lho iki lho mondol lho. Lho mondol ketok ya. Lho ketok ya boleh ya. Nah, iki segumpal darah lho. Nek dadi ya ben dadi nek ora ya karuan ora engko dikaweno meneh. Nek sampeyan nek wis awake. Soale iki awake kuru banget lho. Awake kuru benan sekirane awake lemu sik. Awake lemu bentuk laki kok dikaweno maneh. Wis ben sehat sik ya bolo, istirahat lah. Kira-kirane iki wedhus laktasi ping piro iki. Pokoke
kurang luwih ping 4 bolo. Emang winginane aku tuku iku emang aku nonton babone emang kayak kurang sehat bolo. Bentuke kayak kurang sehat lho. Tapi wong aku terpengaruh ngene babon meteng ya wis tak tuku ngono. Nah dadi pemula iki kepencut babon meteng. Ngono lho. Kepencut babon meteng. Makanya iki bagi pemula aja sampai kepencut babon meteng. Ya boleh. Nek iso iki aja sampai kepencut sing aneh-aneh. Ono boleh. Dampake nek ngene awake dhewe. Wis eling-eling ya boleh. Iki saran bagi pemula. Kan ono nek ngene pasar kae kayak bakal-bakal wedhus iki meteng 2 sasi, meteng 3 sasi. Ora usah digugu. Mbok gawa muleh no panggah ilang. Ya dieling-eling ya. Meteng 2 sasi, meteng 3 sasi mbok gawa muleh ilang bolo. Ilang. Kudune awakmu ngerti ya bolo ya. Aja main percaya karo bakul. Yo ana sing percaya karo bakul, yo ora bakul kabeh. Yo ora blantik elek kabeh yo ora. Blantik iki ana sing apik, ana sing elek. Dadi kudune awakmu ngerti. Ngono. Blantik yo pengen buta badhe yo. Ngono. Blantik yo pengen buta untung kok. Yo aja nyalahke blantik, yo aja nyalahke wonge. Iku kesalahanmu dhewe. Ya boleh. Kudune yang ngerti kahanane situasine. No, kian cuma kanggo wawasan bagi pemula. Kanggo wawasan bagi pemula. Ojo sampai sing wis terulang kembali kok kembali lagi. Ya bolo, dieling-eling bolo. Iki keguguran bolo. Wis yakin wae keguguran. Engko nek wis dulurane metu. Nek wis dulurane metu, paruan engko dilemokno awake sik, nek wis awake lemu dikawinke meneh. Wis ngono wae ya bolo. Terima kasih mengko nek pancen dulurane wis metu. Mengko tak gawe video maneh. Terima kasih bolo-bolo kanca-kanca. Wis pokoke tak kondisikan iki ngomong. Salam petani. Oh, iki tak ketokne ya bolo ya. Iki semondel bolo. Engko nek wis metu ya wis. Iki perkara urung metu. Wis mbok arek engko ah. Gampange ya bolo. Terima kasih, matur suwun.